Ketokne apa? Aku ngadeg iki ketok nek gak duwe rematik beda karo jenengan. Lah ngopo? Ket sore tanggap kok gur lungguh hae. Kuwi dalange apa kena kolesterol to kok lungguh wae. Lho, kuwi pakaryan ngono lho. Panggah lho. Ya Allah, sik panggah ning bun-bunan lho. Ya Allah. Ya Allah, mlebu ning sarunge. Mlebu ning sarung. Nyo. Sing nyelentem. Ampun gawe-gawe. Kula iki dudu penggemare sing gender, dudu penggemare sing celentem. Terus Penggemare jandu. jandu sing ndi? Kalau bocah ireng. Sing ndi? Jandu ki Jakete ireng. oh jandu asli ta? Jandu asli. Soalnya jandu ning kene enek loro, siji jandu asli, loro jandu alas kuwi anu. Jambu alas, Pak. Jambu. Kuwi nek nggonmu, Jandu alas. Ning kene jandu alas. Wonge jan kaya lumuten kok. Kaya alas. Mergo lumuten. Njiran ampun dak sia. Tapi kula goleke kanca nggih Cak Bagus. Sinten? Loh, kok dadak golek wong piyai semene oke kok dadak golek kanca lho jenengan juga gawe. Wong ning kene iki ora dhewe Pak, piyai semene oke iki do mirsani do ndelok ngancani awake dhewe. Kok dadak golek kanca? Oh sik ta, kowe iki ngadeg ning kono ki rumahmu dhewe apa enek kancane kowe? Lho, kancane semene oke ngene to. Setun kowe iki ora genah lho, wong sakmene do pinarak kabeh lho. Kowe iki diunggani ning panggung, wong sak panggung lungguh kabeh kok. Kowe iki bocah ngerti tata krama apa ora? Munggah kok terus ngadeg ngayer ning kono kancane lungguh kabeh iki lho. Ngene iki ngetokke, Pak. Ngetokne apa? Aku ngadeg iki ketok nek gak duwe rematik beda karo jenengan. Lah ngopo? Ket sore tanggap kok gur lungguh hae. Kuwi dalange apa kena kolesterol to kok lungguh wae. Lho, kuwi pakaryan, ngono lho. Wong nyambut gawe ora kudu ngadeg, lungguh ya iso. Ngono lho. Kowe joget karo lungguh kan ya iso, kaya kucing kesot, ngene kan ya iso. Oleh kaya setuna ndak kaya kucing kesot jenengan. Masaku iki Mbak Yumu Lucy Brahman saka Ponorogo Rawuh. Sinten? Mbak Lucy pun kenal nggih? Mbak sinten? Lucy. Lucy. Lulu Sisi. Mbak Lucy. Lu ki lubang, si ki sisi, kok irung kene sisi. Oh lu Ki usum plu, dheke ora plu ngono. Lulu sisi. Lu itu lubang. Sisi. Oh sisi. Sisi wis ngarani pileren. Ayo mikir ta kowe, coba diaturi minggah ning sasana pagelaran. Kene Mbak Lucy, tetetetetetetet ki energi kok iki. Ya. Dipundhutke nek goreng. Cakra Budaya Indonesia. Baby on the floor, dear, but my heart's only you have the magic when we say I grow weak. I can hear the sound of violin long before it began. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me down. Iki obate entek apa piye Lucy? Mboten ora mboten obat entek, Pak. Murid do kendo dadi ra iso mandeg. Dikencengi sik. Nah, nduk tak tu, nduk tak tok, ting nduk tak tu, nduk tak tok, ting dung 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 dung. Lho apik to. Kula kenal iki cah iki. Tau petuk kula riyen. Oh ning endi? Mbak Lucy Brahman to? Loh, ora iso omong lho. Aduh. Kowe iki kemeruk, kowe iki kemoncosen, kowe iki terlalu menyongol-nongolkan dirimu.
Ha nyatane Mbak Lucy ora nyauri karo kowe ngono lho. Mosok, Pak? Ha coba to didangu sing apik. Wilujeng dalu wong ayu. Lho, ya ta. Suaramu ki lho ora dikrungu karo Mbak Lucy. Wilujeng dalu. Mbak Lucy lek ngene iki Mbak Lucy. suara menungso biasa ora dirungokke karo Mbak Lucy ngene iki. Heh? Sing dirungokke mung suara-suara gaib lek ngene iki. Kudune mangkatmu ndek bengi. Menurut aku. Sik, nek sing nyeluk kula gak gelem. Cobi nek sing dangu jenengan. Lho pancen ya sak urarane iki wong iki ya sak apa lemah lempunge to, Mbak Lucy Brahman. Sugeng dalu. Pripun kabare? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kabare Alhamdulillah kantuk pangestu panjenengan sehat. Selamat ngantos mriki. Alhamdulillah. Rawuh jam pinten? Wau tabuh 8. Oh, tabuhe 8. Nggih. Akeh tabuhe ngoten. Nggih. Jam 8 nggih maksude. Nggih leres. Sugeng dalu Mbak Lucy. Kados pundi pawartosipun panjenengan ya alhamdulillah padha-padha sehat seger kewarasan kabeh. Dugi mriki jam pinten? Kula pujakne panjang yuswanipun Amin. kathah rejeki. Sehat nggih? Amin. Kabaripun laris manis menika tanggapane wis jan ra. Ya supaya awake dhewe saling berharap lah caranane. Berharap tanggapannya teko kan ngono. Nggih, Wilujeng dalu wong ayu. Dalu niki Sehat nggih? sangat. Masya Allah. Dipun pirsani kanca-kanca wonten TikTok wau sampun tembus 1.500. Nggih leres. Nggih, karena dunia maya juga aktif. Namung wau wonten YouTube ladi ngampret. Napa nih? Ladi lodhe. Sugeng dalu wong ayu. Ngaten nggih, Mbak Sendur dos pundi pawartosipun? Sae, Mbak Krisnia, Mbak Malinika. Iki jenenge kabian aku tak apali Mbak Malini. Malini neng omah celukane mall anggere dileh. Nek niki iki jenenge Mbak sapa lali aku. Mbak apa? Ayo Kemero. Aku elingku gur parapane nek teng omah nika. Sapa? Mbak Jembuk. Wo kuwi ta? Iya. Jembuk kok mbuk. Kleru lho kowe engko tak kotak. Sapa sing ora lara ati? Ya. Ana wong wadon arep ngadeg diarani napa wau kula ngileng. Heeh. Kowe ora ngerti to jeneng Lucy Brahman kuwi kewan sing multifungsi. Lucy Brahman kuwi sapi multifungsi. Sapi kuwi daginge didol kiloan kuwi ya larang ya to. Urung teteke. Urung tetelane kena nggih sop. Apa kuwi jenenge? Kena dige rujak. Lah, congore kuwi kena nggih rujak cingur. Ya ta? Urung brutune kuwi nggih sop buntok. Biyen kapok. Hujan. Kowe kok ngelokne ilere sinden? Ilerku kuwi aku ki perawatan ning salon ilere sapi kuwi kena tak nggih raut nggih masker. DNA salmon. Ora DNA salmon tapi DNA salmon ngiler aku. Syukur. Lucy saiki ora Lucy Brahman dadi Lucy Naga. Heeh. Nyembur terus. Ki engko aku dadi gareng idu tok. Wis bene salahmu dhewe kowe nyanyah-nyunyah karo wong wedok. Kowe kudune ngabekti to karo wong ayu. Oh alah dadi iki sing diarani Lucy Brahman sing multifungsi. Lah rumah samu apa? Daginge payu larang, tetelane payu larang, cungire kena gawe rujak. Nek nggonku Lucy Brahman kuwi kena diperes susune lho. Tenan gene kula niku. Kok kono ki ora sapi perah to? Ora perah tok to? Ora amur kuwi tok. Brahman barang. Brahman barang. Lah ora apa-apa lho, ora nyon sewu lho Mas, ora apa-apa los. Lu apa ku jenenge sapi perah gitu. Ora apa-apa, sapi Brahman ku ya metu susune le, kena iki vitamin. Lah trek lek gelem ya peresen ta ora apa-apa. Disekseni bapak ibu kene dusun pundi niki wau? Jambu. Jambu kudelmu ngono. Jambu piyai makane grapyak semanak ramah dek dusune jambu kuwi selegi jambu kuwi merupakan buah makane sinden dalu niki lah munyur-munyur kaya buah jambu saiki desane wis ganti lah don jambu apa klengkeng lho tanggap lho klengkeng tok isine. Oh lah kene iki aneka buah pirang-pirang kok ya. Yo nekno yo aja jambu tok, yo dusune ganti jambu klengkeng pelem ngono. Oh. Kembali lagi ke piye? Omongan awal. Wong lanang aja ditantang. Cilik wong lanang wenang milih ya, Nduk. Oh, ora nantang, Le. Piye, Nduk? Ora nantang, Le. Aku, Le. Lho, iki nang dhuwur panggung. Sing kandha ning dhuwur lapangan sapa, Le? Bal-balan piye, Masam? Orang tadi dulang sanggul.
Lho nek gur sanggul sak wonge ndek iki tak pangan le. Lho kereng tenan kan. Aku oleh lanang oleh cilik wenang milih le. Alah bocah rupane kok tikus curut. Hah? Iki nang dhuwur panggung ora apa-apa, kita adalah mitra kerja. Iya. Mas Rudi kalau di bawah panggung punyanya Bu Putri, tapi kalau di atas panggung itu mulai umum. Itu milik umum kok asralen ya lek ngomong. Mulai Itu kok dadi iti milik ini. Mbak Lucy ya ngono kuwi kaya. Gak mau kudu kleru aku iti milik umum. Astagfirullahaladzim. Lah sore dalange ya mulai lho. Lah nyang apa? Muni piye? Pak anu mau. Oh gak ngono Apa kaya? Kan apa ngono kok kemeng. Ya kuntuk. Lho kendang kendange nek kaplakan. Lah takono Mas Deni takono kanca-kanca. Nggih, betul. Enek kaplakan ya. Kaplakan terus sing lek nyuro delang tulun-tulun tanding kuwi apa jenenge? Kundul. Lah lho kuntulan ku lho. Mau ayo kleru piye Lah sing kleru lak pikirane sampean. Lah, Mulan oleh nek wong ngono pikirane aja teko ndi-ndi ngono. Ayo. Jadi kita tuh mitra kerja, ora masalah. Sampean ning panggung kuwi ya ndemok aku gak apa-apa, njiwit aku ya gak apa-apa. Kita tuh mitra kerja. Iki kita milik umum, milik penonton semuanya, kita menghibur penonton. Gak apa-apa kowe arep ngambung aku gak apa-apa. Ning ngosek piye mau? Arep ngambung jenengan? Wong lanang ngambung ya milih-milih no, Dik. Mosok ngambung kok milih sing Brahman. Ngenyek. Mboten ngenyek. Maksudmu piye? Lho, nun sewu. Kowe arep ngenyek aku elek. Lho. Sing kandha sapa? Aku ditekani teko kono teko kene iki wis ngerti Pak Kason karo masyarakat kene iki. Aku sinden terlangsing sak. Aku ya ngerti. Ndadak nganggo nun pangapunten Ibu, mbok menawi polahe kados ngaten. Kula nate dicitani mbae. Biyen kok kenapa dijinakno Rusi Brahman polahe ora karuan, mboke ndek meteng nyidame sate pedet. Ngono. Isih apik mbokku nyidam sapi pedet ya dadine anak blongo-blongo ayu cantik-cantik kayak sindene Mas Rudi. Lah timbangane mbokmu. Mbokmu iki meteng wis ngosek wetenge. Wah, tenan. Aku iki mbokku iki metu aku gak jahitan apa-apa. Lek mbokku, lek awakmu peh mbokmu diobras jahitane 35. Lho kleru, ngawur. 36. Oh malah akeh. Kowe ngerti mbokmu nyidam apa? Nyidam apa? Mbokmu meteng kowe iki lho, nyidam kethek. Makane metu nek senengane pupuran putih. Walah layak gegermu kok ilang sisih bae dikethok nggo sate to iki. Wah anu tempong tak wetak geger ta. Geger iso nggo sate kaya. Lah jare nyidam kethek. Rumasaku. Sobi, iki engko lek engkel-engkelan nanti engko malah aku misah wong gelut. Masuk aku tugasku ning kene ndalang aja nganti misah wong gelut wong loro. Mbak Lucy iki gelut karo Gareng yakin to mesti menang Mbak Lucy. Ora mungkin. Ora iso kowe cilik kaya ngono kok. Apamu sing arep kok ndelke apamu? Kowe apa wong wedok iki bebas. Apamu? Paling sak neker. Oh, kemethek. Kowe iki yo kaya apa? Kaya nginceng nekere barang. Wo irunge cilik, motone cilik, janggute cilik. Terus lambene kaya tikus berit. Ngene iki. Kacang ejeri iki lho ki. Ngene iki ngetoki nek wong imut. Apa ireng mutlak. Imut. Kok luput ae to. Iki njajal aku gawekno terang tuntung danding tungcak jeleng. Yen liwat aku kelingan. Penak men iki kan bawa ta ya, kan bawa. Oh, bawa sik. Iso bawa ora? Gur bawa lho. Ora bawa medun, mutah. Kowe yo mabuk ning dalan-dalane munyer. Nyingkur niku ya. Oke, duduhno Mbak Lucy nek swaramu apik kaya suarane nek dalange lek Pak Anom Surata. Nggih, Kong. Nek kowe ben kaya Anom ning Anoman. Nyingkar. Nesu diomoni Anoman, nesu. Gah, ras do bawa. Lah nesu kono junjung-junjung sumur kono kok ya. Ono kok junjung sumur. Lah wong nesu ki bebas kok ya. Oh iya, semanut. Ya. Kowe ben tambah imun booster iki ngetno sindan-sindan sing seleramu umpama ndek bojo kaya sapa? Aku nek iki gak cocok. Ndi? Iki gak cocok. Apa pilih ilang dasmu kowe milih pinggir dhewe? Lah mulo kuwi gak cocok.
iya. Aku Kowe milih iki ta? Gak cocok. Ora apa-apa. Masuk niki gak Ning masuk. mulih ndase ditinggal ngono. Lah kowe lek tindasmu ditinggal raup karo apa sesuk? Malah beneran Lah nyapa? ngirit cuci muka. Langsung cuci gulu. Aku nek iki gak cocok. Iya iya. Sandinge? Gak cocok. Sandinge? Gak cocok. Lah terus? Lah nggurine iki aku nggurine iki. Ndi? Iki. Tuh. Ayo ndi? Aku pilih iki aku. Ndi? Iki. Sing ndi? Sik. Iki. Kowe iki karo Nomor loro apa nomor telu? Nomor loro. Oh, nomor loro. Oh, Krisnia. Sing cilik disangka Irak kuwi. Gak seneng gak cocok. Masih kok Irak lho disangka Irak kan cilik. Oh iki disawang kok Irak. Lho nek aku cilik gak seneng, Pak. Seneng sing rada lemu ngene iki. Lho lah ya kuwi kan lemu. Lah kuwi kan yo padha aku. Lek disawang kok Irak kono kan cilik to. Wis tau roh Irak burung? Irak. Luar negeri. Luar negeri. Orang anggiri. Seloloten nyingkar nyingkur ya. Owe rayu. Oh, kowe engko disambel nyedoki Krisnia. Duh Mbak Jembuk. Pas to U to. Mok gaweke foto. Lah nggih. Duh Mbak Jembuk. Weh. Sawangane katon pinuk. Lah aku mbayangno keplakane ngene mau lho. Edian. Kok edian to iki? Ayo jedian bayangne kok ya edan to kowe ning dhuwur. Lingsem yen kemutan wong ayu Metisin kowe. kowe gak ngerti kemak jegono sumur lho iku lho. Aja kemayu, sing luwes Piai Putri, monggo Mas. Coba monggo Mas. Lucy. Alah. Aja gareng ki ora demen karo sampean. Nggih mboten napa-napa. Malah kula nggih kudu mukok ngerti rae. Iki cara tau wadus. Jenengan ngendikane kok butuh rambanan wedhus to Mas, mbok dipeceli go mulih. Aja, rencana tak dadekne pakan pitik. Ora apa-apa. Pitike mukok. Tangga iki senengane ngrasani ngono kuwi. Kuwi tegese tangga sing meri. Mergo awake dhewe ketok romantis, mulai ketok kene sampean rasane seneng ning Ponorogo. kono do ngrasani. Takjak dolan ning Batu Malang, takjak renang ning Selikta. Alhamdulillah mengke kula jenengan tumbasne baju renang nggih. Heeh, baju renang sing apa jenenge Bokono, apa jenenge? Bikini kok Bokono. Bikini. Kan sampean gedhi dadi Bokono. Nggih, Bokono Piye? Atau tumbas no bikini sing enek kembangnya di tengah kene lho Mas. Kembangnya nyeprak. Anu ae no. Kowe ora dianggep gareng ra apa-apa, kowe karo aku wis malah awake tuwek-tuwek. Awake dhewe to sok ben nek kono nak tumbas bikini, ben gak padha, kowe engko tak tukokno banner. Dadi kerukupan banner. Ah dibelebet banner no. Heeh. Kowe arep mau paketne apa piye bojo dibuntel banner. Banner itu banner. Ora ragat kaya. Banner golekan kowe. Banner kolam renang. Ku enek tulisane kedalaman 2 meter. Benjeng kula jenengan tumbasne daster nggih Mas Rudi. Daster sing Jebol tengah. bolong buri. Sundel bolong lah. Seneng jebol tengah. Enak lho, mamar kowe iki mek jalukane sing bangsa jebol, bangsa suwek ngoten. Nah, kula niku lek mboten sesuk golek mangan. Jebol rapuk Ning alun-alun Ponorogo ki sing mbok senengi apa? Kula pengen sate. Sate to, sate apa? Sate kambing. Ayam. Oh, sate ayam. Alah ora usah meri, sesuk yo tak tukokke sate. Ora aku pengen ayam penyet to. Alah gak enak sate kere, Nduk. Sate kere to Mas. Sate kere ora bondo, mulane wong lanang ki nyambut gawe to. Sesuk tak tukokne mobil ya wong ayu. Napa? Apa senengamu? Apa Pajero? Kula pengen Pajero kali Alphard kalih loro, langsung loro. Ditumpaki bareng begagah loro. Kakak kaya ndruwung. Ora usah meri. Kuat gelar ora kuat. Aku tuh kan Alfamart to Mas. Alah, sesuk ora usah meri nek kono tuku apa mau Alphard karo Pajero, kowe tak tukokno angkong ya. Ya gak apa-apa. Angkong ki apa? Arkoe. Apa? Oh, ora bondo lah ya angkung. Angkongku ilang ning omahe kowe sing nyolong berarti murah-murah kuwi. Iya tak go momot kene no. Mas Mak aku surung ngono ya. Ora pengen apa-apa. tur ning luar negeri apa luar kota. Kula pengen teng luar negeri. Numpak pesawat. Muga-muga pesawate ditumpaki sampean karo aku kuat. Oh, iya mawon wong mahal teng Amerika mengki. Golek sing tikete sekali terbang kuwi 100 juta. 100 juta Ning tenan. duwite sapa?
ora usah meri. Kowe sesuk tak jak jalan-jalan numpak pesawat telepon. Masane mangkring ngono ya, pro ilang tak tumpahi. Mosok telepon iso sedeng. Ora cetha. Wong lanang kok ora modal. Wong lanang ki dadi wong lanang kepala rumah tangga ya wis kaya was-mas Rudi ngene iki. Mbak Lucy ngene iki. Tanggung jawab. Kowe karo Mbak Lucy demen ora? Gak. Gak. Berarti kowe ora nganggep kanca lho. Enggak. Demen iki ora teges sayang lho. Kowe ngerti? Demen iki seserawungan lho. Aku gak karo Mbak Lucy. Aku ya ra Lah nyang apa? Lah ndek iki tak anggap kanca lagi 2 dino lho, nembung utang. Sapa? Kuwi Lucy. Heeh ta, Mbak? Untumu cepat nang kowe ban titik. Heeh, pas untumu cepat kuwi dhek utang kowe panjene. Pas untumu cepat iki aku roh aku. Mulu aku terus mau tak anggap kanca aku. Alah, nyun sewu Mas, nyun sewu tangga kula seksine dhek dolan wedhus kuwi maune jumlahe 10 kok malih ilang kok wedhusku karek 4 ning omah kok. Aku ora ilang kae ora nyolong aku. Lah ngopo? Lah aku kuwi lho butuh tali, Pak. Apa? Tak jipuk dadunge lah kok wedhuse ketut. Sing salah kan ora aku. Ya toh. Oh, dadi nggenamu wedhuse ilang. Heeh. Lek nggen aku malah kosok balen gareng iki. Aku napa? ndek wedhus wedok sitok iki lho. Nggih. Roro ki lah kok meteng ta wedhuse. Lah. Aku roh isu-isu badhe gareng ki nyapa kok ning kono ki nyang apa dipake. Ari ngoten let seminggu meteng. Dipake nguyuh. Alah. Terus wedhuse mundur-mundur ngono lho. Akhire wedhusku meteng, ora ngajar. Lho pas kae aku yo lagi gak sadar kok mbayangno kok. Lah, ora cetha. Lingsem yen mutan suara lelabuhan Telampahan. kayak pas sasi labuh lelampahan kang kapuri cilik ngengkelan. Tenan. ini rak suarane gede. Mbak Lucy ya iso gedhi ya, cantekno sing swara gedhi Mbak Lucy. Neno nano. Brahmane ra meh pe apa-apa. Kuwi wedhus lahan. Lah mula kuwi wong Brahman yo. Timbang kowe tikus surut, Ora apa-apa. mangani kambil, uyuh pesing. Derek Surut. nyolong kambil nek dirah kentose tok. Diomongi ra ngono nyocoi bantal, let lengen asam urate kumat. Agus. Ora cetha. Ya, Neno tutuke. nano. Tresna tulus nadyan ningku kuk asmara. Terang dudung. Ayo. Warok sura sapar mundut bakdo mulut jebat dilawan jebat dilakir. Sura Menggala kok. Oh iya. Mo. Bro.
iya yo ing cagak kabak tulisan warna tanda isih perawan Mas iya iya Bude jenenge gobok asmara pian kae lo Mas tak go andong tresno Mas aja timok-mok aja timok-mok tanpa bantal tanpa kuasa aku koran buat abati kenaman asmara gobok kae abati Ribet piye lho Mas? Tumah kok saiki lho Mas. Iya iya iya. Buku kae kabeh. Cerita lho Mas. Nganti gagah rina. minang susure kalung lung Sajroning ati. Ati lho Mas. ayo ayo Aku kowe dadi garwa. Iku bagus mana. Halo Mas.
Sing dadi gareng ki lho, Mbak. Lha kok nyapa kok dadi? Kedemiten. Kedemetan. Mangan demit. Urung ditutukno kok pisan kas kok. Kedemiten. Oh, pisan kas. Tapi mahmu kuat ya. Lho. Tuk. Kayak nyapa kuwi wis ben nyapa didukne sikile iki wis ngono terus wong enteke ngono kok wong iki kudu konsisten enteke ngono ya panggah ngono aja didukne nguseneni wong akeh kuwi jenenge ora netepi dawuh ngono Mbak Lucy sing sir senam ya ben senam. Sing sir apa joget ya ben joget. Wong kupuk asmara wis entek kok ndadakno joget barang iki. Enak nggon seleh kayak kene. Aku nggumun karo Mbak Lucy. Yang apa? Assalamualaikum. Wah, ndadi ta kimu. Kok malah ndang sak mulih. Ya Allah nyuwun pangapunten. Mboten kok teges kula ganggu anggen panjenengan nyambut damel ning nyuwun pangapunten. Niki sinten? Lho. Aduh, ndek bengi nusul rene. Kamu tuku-tuku ngono ndadi ta Dek iki? Ya Allah. Nyuwun pangapunten Nyi, paring asma sinten Nyi? Aku gendane kami tua. Masya Allah. Allah. Kami niku mosok anu ya wonge lempeng kok. Mosok to? Sapa iki? Sinten sapa? Lho. Ora sapa jenenge kami tuane kene. Pak Sis. Nek Sis iki karo aku 10 tahun kok. Biyuh lho. Aku wis diopeni karo Sis iki oleh trowelu sapiku 10. Ya Allah. Ane ki piye wong saiki ki Sis jangger ana ki karo aku mesti utang ae. Lho saiki ki? Lah kowe nang ndi to kamu? Omahmu? Aku iku ngalih bingung le ora duwe nggot. Lah nyang apa? Biyen ki aku ning anu kono lho Le, ndoli kek digaruk mani ning kono. Adoh ning Surabaya. Heeh. Gedang 1000 saiki. Saiki omongi aku kon online balang. Apa? Online? Online balang. Oh, demit modern Oh, demit nganggo HP sakniki. Omong ngono kami tuwa kondang rono Le. Lah nyang apa? Kon njukukne katoke. Hei. Ngawur aku. Ngambon-ngamboni. Yes, nek kirane ngambon-ngamboni gak sajupuk Mbah Bong ae. Rumah Wis saya. apa to kowe? Kowe mulih ora? Kowe mulih mboten jenengan? Kula gareng jajak nika gareng Rudi. Ngono Le. Nggih. Piye-piye? Kami tuwa kok nyangoni aku apa pilih diambung. Pak Sis, niki dawuhipun sapa jenengmu lali aku mau. Jenengmu sapa? Surati. Pak Sis niki dawuhipun Surati Mantra. Suratri Mantra rak patih. Buta. Surati, Mbak Surati. Dawuhipun Mbak Surati jenengan ken dolan mriko. Ken beto sangu. Piro? Aku mangklene becak entek 300 lho, Dek. Mbak Surati mriki wong becak. Becak kok kondi? Ponorogo kok kene becak. Ora wis sikil tenan waduh weteol kaya kene kono kaya. Ndak kono aku guyangan kono lho. Wo, saiki pindah guyangan. Pindah Nganjuk. Omong ngono lurah barang kuwi lek ora agutusan omong ngono tak dongakne angin lesus. Ngawur Pak Lurah iki kreatif kaya. Mau becak entek piro? 300. Mbah Sis, iki wong becak telas 100. Lah, kok mundak to? Lah aku gak butuh 100 Pak Makelar. Lah, potonganmu ora. Cetha aja 400 ya paling ora sak yuta to. Lah kok kemen, Pak? Lah kok turane aku. Turan tapi turan. Pak Sis, pripun niki gak gelem balik bocah. Nek kene Pak Sis ra gelem rene, kuwi njaluk ngombe apa kuwi? Ngombe nono. Ngombe. Banyu apa? Banyu putih, banyu susu, kopi, teh, gula, Susu jaran. jahe. Susu cucu sing duwe oleh. Susu sapi gelem Apa susu wis. Aja iki tutune kami tuwa. Lu sing ngengkel. Ombe nono. Apa anu dahar nggih, dahar. Panas, kopi nggih. Sik Sik kopine jek panas iki tak goleke paracetamol sik.
Kopi ngedem kok ngangge paracetamol tak kuwetak rumah iki. Turun panas ya kuwi. Lah paracetamol dienggo napa? Turun panas. Lah iki kopine panas. Nek ora nggih kopi. Lah wis ben to penting Nggih kanggo. awakmu sing panas kuwi lho rumah aku. Kopi. Oh enggak gelem. Juga gelem kopi. Banyu apa? Aqua. Banyu putih aqua. Aqua gelem aqua. Apa banyu peceren meduna dulu golek ning mburi kono. Banyu peceren biasane gelem. Aqua ya. Aqua mau. Digrujuk apa disedot? Kan ngene ngomong e. Pripun Mbah? Pangapunten Mbah. Pripun? Wong Disedot apa digrujuk? ya Oh ya apa? Kirek. Dilati sikilem ngono. mi Sikilem. Oh mi. jam mulai aku. Selak mulai dhek ning kono panas lho. Ngono panas lho. Nah. Ya mimi riyen. Oh, lah iki kok malah jongkas to kowe iki piye to yu? Ora cetha kok kowe iki. Diombeni, serak kesumuk iki, sumuk. Mboten enten sedotan, Mbah, mang unjuk sak-sak nggih. Anu ya Le, tak mengin gak ico mi. Pripun? Ngono aku ape mulih. Heeh. Welingen lurah. Mbah Lurah. Kon wayangan. Mbah Haji Pak S. JS. Nek Pak Haji ora wayangan nek dongakne burah meteng neh. Lah, Pak Haji S kan wayangan, nek gak wayangan bulurah meteng neh. ayo beneran to kaya Mi to. mi. Lah ico iki. Heh? Ombekno. Le, Ya ombekno. Allah. Kan bene kuwi mbakku lho. Modele kok ah. Aku tak meling kami tuwa duwe anak karo aku iki 5. Hah? 5. Enek ndase apa ora? Ndak enek. Mi Ora nek ndase glundang-glundung tok. Hujan. ora enak. Ora enak ku lho, njaluk sing enak ku lho. Ora enak. Anu, Oh, terah ambune rada kecing kok Pak banyune iki. wah ya ora iso wong kuwi banyu resik kok ya. Wis mulih surati wis mulih. Walah kecampuran idune kono. Surat wis mulih. Wis. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, sik panggane kono. Sik panggane kono. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Sik panggane kono. Hati kandang. Panggang lho. Ya Allah, sik panggane bun-bunan lho. Ya Allah. Ya Allah, mlebu ning sarunge. Mlebu ning sarung. Nyo. Ya aku. Jenengan sik panggane bun-bunan lho. Cimunreng. Iki lho mlebu ning tap. Gila. Mlebu ning kene. Kudu kuwi mek lusi ngawur iki. Ning dhuwur cimun. Sauten. Gak wis mrawut. Gawe cucuk, nek nyaun gawe cucuk. Sauten. Tuh, maju. Aku Aidane mletek kok. Surati Sampun. wis metu. Aku pengen sampean duet karo wong loro iki. Ya jan nembangun duet karo Mas Gareng. Bebas manut sampean. Neng tenan Mbak Lucy banget no Pak. Apa? Lho sinden kondang. Lah kok munggah sendale ngene. Sinden kondang munggah sendale. Kuwi tlumpah ya, kuwi Wis tlumpah. sandal larang lho koyo ngene. Lah kok bareng nyangking kancane do nganggo. Lah kok tasih ransel. Ora tuku koper to Lucy. Mbok koper ya ora patek ngisi-sini to. Ndak Ngene sing ngutang. nukokne Pak Kami tuwa. Iki yo. Gawane Mbak Lucy apa to jane? Ora cetha kok. Lho. Oh, gemar nukokne hadiah nggih Patrick. Ora kok gledah-gledah apa kuwi? Iya. Kaose kancane kuwi ya. Lah nek gupak umbel to iki. Banyak ya wonge kena flu kok ya. Oh, iki umbel tenan ora? Kowe mangkuthamu digawe. Ora nek rambute kowe gundul selawase kapok kowe nggo Mas aku. Mbak Lucy iki sinden